Ya Mbah Mino, monggo tidak macem Mbah Mino. Marem nek ming pisan. Pak Rebo sapa? Lah yo. Kok oh panjenengan Pak Rebo lak ngerti ya. Oh menika pen. Enak ku ki. Gara-gara kredit panci ki mak ya. Iya. Bolak-balik mriki kok nggih Pak. Saged ngajengaken, Kang? Nggih. Saged ngajengaken? Mboten. Oh mboten. Tak kroyan, tak tungi mic malah mboten. Tak sar tak tungi mic lho, Mas. Monggo. Oh, rodok mriki nggih. Iki rodok rodok mlipir, rodok mlipir iki. Lah aku gek mojo. Ben ketok, Mbak. Nggih. Cedetan sajroning ati. Dilajengaken catetan sajroning ati.